hormati ingkang kula banggaaken, wajib kita sedaya mencintai dhateng para sesepuh, para alim ulama. Mugi-mugi piyai-piyai wau dipun paringi sehat wal afiyah, panjang umur kangge pakunipun donya. Ugi ingkang kula hormati para pimpinan cabang Nahdlatul Ulama, ugi Suqiyah, Muslimat, Banser, Ansor, IPPNU, IPNU, lan banan-banos sanesipun. Mugi-mugi para pimpinan wau dipun paringi sehat wal afiyah, paringi panjang siswanipun, anggenipun mimpin umat, mimpin masyarakat. Ugi kang kula hormati bapak-bapak instansi pemerintahan sipil, TNI, Polri yang selalu kita banggakan. Khususipun panjenenganipun Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek saanggotanipun, ugi ingkang mewakili. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa di Pratamulya sak perangkatipun, panitia penyelenggara dalam rangka perrotaan batu pertama pembangunan gedung sholawat. Mugi ingkang kula hormati panjenenganipun Haji Ali sak keluarga, para panitia, mugi-mugi bangunan wau dipun dadosaken bangunan ingkang manfaat, boten cukup tentunya kemawon fiddin wa dunya wal akhirah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kanjus selawat menika wau teriring sebab napa kok diparingi asma kanjus selawat. Sebagian sakniki wau melenturipun perkawis kalih. Ingkang setunggal melenturipun mahabbah dhateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semakin melorot, boten semakin munggah. Dampak akibat melorotipun kecintaan kita dhateng Kanjeng Nabi, kula kuwatir mlebet wonten dawuhipun Kanjeng Nabi, badane Kanjeng Nabi keparingan ayat qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ngendikano wahai kekasihku kum marang umatmu, sliramu kabeh padha demen marang ingsun tegese Gusti Allah. Maka Kanjeng Nabi pikantuk mandat kalimah qul in kuntum tuhibbunallah niku pun dados lafdzul isyarah. Lho sapa iku? In kuntum iku sapa? Mesti kudu ana pemimpine. Kudu ana sing diderekake. Allah Ta'ala temriki ngerosake merintah langsung, boten mawi kalimatul jama' tapi mufrad langsung datang Kanjeng Nabi. Allah Ta'ala dawuh ngendika kekasihku marang umatmu fattabi'uni, derek marang ingsun. Niku tegas ora kena dinyak. Ane menawi dipun buka kalimah fattabi'uni niku nggih jembah. Iya. Menawi kita maca saking awal
juz surah awal juz surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hudan niku ra masdar cara ngerti nahwu. Lah nek masdar iku mesti butuh fa'il. Ora mungkin ujuk-ujuk niku mboten. Nggih tafsir menawi hudan nggih dzalikal kitab. Nah tapi kalau iso merkoleh dzalikal kitab tanpa hadi niku mustahil. Sebab sing ngerti dzalikal kitab wal hadi. Inna hudahudallah wal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kenal dhisik karo Kanjeng Nabi engko ngerti dzalikal kitab. Ora ngerti. Diuter-uter tafsir. Nah sing ngertos dzalikal kitab nika wa hadi diperintah dening Allah taala kan ngendikaaken fattabi'uni nuruta marang ingsun ngintila marang ingsun sing ngerti dzalikal kitab. Lah nek lepas teko Kanjeng Nabi saged nafsiri Quran saking pundi niku dereng peralatan itu. Ana alate nggih kudu ngerti alfiyae, mripine, jurnyae, i'rabe, bayanane, mantik dan sak pitute niku mawon mboten cukup. Kudu kenal asbabun nuzul, diroyahipun, ilmiahipun, sak piturutipun. Niku baru ngerti jerone Quran niku mawon mboten jaminan pasti weruh kabeh. Mangkane ben weruh kabeh ya ngintil sing didhawuhake dening Allah taala fattabi'uni derek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku diantara situ. Mangke bakal dipun demeni dening Allah Subhanahu wa taala marga derek fattabi'uni. Mustahil. Mboten fatab mboten derek ingkang diperintah dening Allah taala. Ngendikake fattabi'uni pikantuk ya yuhibbukumullah niku nggih mustahil banget. Ora ngoten. Lajeng sahabat takon. Wonten ayat menika wau. Mata aku mukminan shadiqan ya Rasulullah. Sejauh mana kula sedaya menika wau dipun dadosaken utawi dados tiyang kang mukmin ingkang sejati. Dijawab dening Kanjeng Nabi niku hebat jawabannya. Idza ahbabtallah salagine awakmu demen ning Kanjeng Nabi. Lajeng sahabat akan malih. Sinten malih ya Rasulullah? Demen marang para utusane. Salajengipun ya Rasulullah derek sunahipun lan tarekote. Lu sunah karo tarekot kok malah diakhirno, demen sing didhisikno. Nggih beda tebih. Nek tiyang nglampahi sunnah kalian tarekohipun Kanjeng Nabi didasari mahabbah pun niku mboten wonten karone. Tapi nek mboten didasari mahabbah rumiyin takone ganjarane apa? Khasiate apa? Lha niku bedanipun wonten mriku. Tapi menawi tiyang cinta pun kula contohake. Sing gampang nyun sewu ampun tersebut nyun sewu. Ana wong wadon bojone niku nyun sewu cacat. Entah itu cacat fisik dan lainnya. Semonten ugi istrine umpaminipun nggih gadah cacat. Ning piyai kalih niku muhibbin. Mahabbah banget. Niku ora bakal buka cacate bojo. Keranten apa? Ketutup mahabbah. Gedine mahabbah niku langkung awis dibanding cacate suaminya ataupun istrinya niku mahabbah. Kok kongkon buka? Aku demen karo yai si A. Mboten bakal. Aku ora seneng karo yai ku tukang ngoten, tukang ini, ngomongane ora enak ngono. Mboten bakal. Keranten mahabbahnya lebih besar timbang ningali mirsani aib kanca mukmin. Beda.
Lho niku lah. Pasti penggalinya saya alaikum bi husnudzon. Penyono sing sah. Ya anu iku cok ngene semel-melu kowe. Dudu tikatanmu. Kowe tahu apa? Wololone yai dakwah bendine ora tau liren. Lah kowe bisa apa? Iku selalu karena apa sing jawab minal mahabbah. Dari cintanya. Lah niki. Kuncine pun enten begini. Lah sing kula kuwatirake sakniki niki rada melentur ngoten. Napa rada napa melentur ngoten lho. Niki sing berat. Lah nek niki mulai melentur dadi Kanjeng Nabi. Repot. Napa? Maksiat semakin mumbul. Perbandinganipun ngoten. Kenging napa Allah taala dawuh. La taj'al doa Rasul bainakum ka doa ibadikum ba'd. Aja mirsa aja nimbali marang kekasihku iki lir kadya siliramu ngundang sepadha mira. Niki rahasiane napa? Napa sekitak diman mawon boten. Ternyata panggilan itu berwibawa dan mengundang wibawa. Pun gampangan ngoten lho. Nek tiap desa, mboten setiap desa, mboten kampung mawon gang niku rak menten RT RW ini. Nek RT RW ini wis ora ana wibawane marga sebab undangan panggilan. Nah contoh nih Bang, arep ngendi teh? Lah RT didange cukup T mawon. RT kang diku dumeh kula mandang RT-ne sih no. Cobi kita sebagai tokoh-tokoh masyarakat, kesepuan masyarakat lingkupnya, walaupun RT itu lebih mudah. Mas RT ndak pundi, Pak RT ndak pundi. Sapi turute jare wong awam niku penak. Yaye ngergani karo RT-ne awake dhewe iku apa? Niki lah udah dari panggilan. Sami mawon Ustaz. Nah, pinter-pintere kaya apa wong enom. Aku kok luwih tuwa. Ustaz, ini Tad. Ustaz didange cukup Tad. Ning ngarepe anake neh. Nggih cukup Pak niku. Dadi sampun nyalahken putra kita nek niku Pak Tad sing ndi. Sebab kita sing sepuh mboten saged maringi contoh sing sae. Coba senajan pantarane anakku. Nak Ustaz matur nuwun jenengan didik anak kula Pak Ustaz dadi ndak pundi. Masyarakat pendidikan lho yai wong sepuh semono ae sing ngregani gurune anake. Ustadz wibawane ningkat nek ngandani bocahe anak muride nggih cepet dipun gugu marga santrine ngerti nek iki senajan ustadz enom sanget diregani karo kesepuhan nggih bocahe mboten nakal. Lah nek kula sing nyontoni mboten pas sebab gara-gara murid niku apa maneh anake sing ana wah bapak ngene niku sate mboten wonten kurang regane. Marga napa? Kita yang memberikan contoh yang kurang baik. Lah mangke mriki. Coba kita panggilan lebih-lebih datang para yai, para alim ulama. Lebih-lebih datang para pemimpin-pemimpin kita. Dari mulai atas zaman presiden, Bapak Presiden Soekarno, Bapak Presiden Soeharto, Bapak Presiden Gus Dur, Bapak Presiden Ibu Mega, Bapak Presiden Habibie, sak piturutipun ngantos sakniki Bapak Presiden Jokowi. Silakan beda politik, ning aja ngurangi takdim lan hormat, jaga wibawa negara. Karena negara ini berwibawa tergantung nomor satunya. Kalau masyarakat ini menghargai negara ini, masyarakat ini, Indonesia luar biasa. Marga napa? Kita melalui undang pemimpin negara ini
Bapak Presiden Jokowi. Niku satu contoh. Coba niku lho Jokowi priye iku? Lah iki Jokowi sapa? Nek sampane sampai dadi presiden mawon donekke saarane mawon nggih mutung kok. Nggih mboten? Aranmu sapa? Darkowi wi kene wi. Pripun wibawan? Niki orang satu dipandang oleh dunia internasional. Lah wonten Quran kemawon dididik akhlak lan adab. Contone napa? Nalikanipun Allah taala dawuh dhateng Nabi Allah Nuh. Allah taala mirsani menawi panjenenganipun Nabi Allah Nuh nabi ya rasul. Dijaga kewibawaane dening Allah taala. Ayate napa? Innahu laisa min ahli. Kok ora langsung ae innahu laisa min auladi. Lha niku iku dudu putramu langsung ngoten. Kok halus ya iku dudu wargamu. Hebatipun ngeten lho. Kita dididik dening Allah taala bagaimana kita peduli terhadap sesama kita. Bukan untuk saling menjatuhkan tapi untuk saling mengangkat. Rata-rata kathahipun dongane wonten Quran yang ngene lafali jamak.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Nang ihdina. Sing makmum siji ya ihdina, dhewean ya ihdina. Ditakoni sejauh mana panjenengan peduli tiada al-mukmin akhul mukmin, al-muslim akhul muslim, datang kalimat ihdina. Ya wis sepele nih lho kan. Lah nih. Leres ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa sak turute. Tapi kalau mundutkan kalimat ihdina, nek kula tafsirake gambar jambuk gamblang ihdina duh Gusti muga pareng panjenengan kersa maringi petunjuk kanca kula sing teng rumah sakit parah penyakite mbok bilih sampun wekdalipun muga paringan pitunjuk taufik wal hidayah saged ambekta husnul khotimah. Ihdina siratal duh Gusti kanca kula niku dagangane isih jatuh, ekonomine isih jatuh, supados pikantuk jalan ingkang leres, rezekine barokah pripun Gusti. Ihdinas siratal komplit. Tekan donya nganti tekan akhirat. Ingkang wonten mriki niki isih asaran. Nembe mawon krungu wadah. Tapi daerah NTB, NTT, Papua, mereka mbakre. Mereka pun ndongakake kula sing berjamaah, sing nyambung ihdinas siratal mustaqim. Mangke mereka rampung mriki salat. Terus rolling doa ihdinas siratal mustaqim. Mboten cukup niku kemawon. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihah. Jadi kita niku mboten saged diam bahwa sinambungan makna al-mu'min akhul mu'min, al-muslim akhul muslim rentetan bersambung. Lah sejauh mana kita kecintaannya kepada para beliau? Mas-mas kena ono pengajian wiridane engko. Iki orang tekok situasi asal muni ae. Ya semono rampung. Nyun sewu nggih. Ana wong sik nerangake babul wudu wajib ngawruhi. Arkanus shalah mubtilatus shalah. Kok ana pas adzan terus ngajine sebab niki wajib. Jawab adzan niku sunah. Wis ana sing jawab cukup niku mawon. Terus ngono beda kaitannya yang tidak dengan urusan wajibah. Mandek sih hormati adami. Lho ngoten niku. Mana ilmu tata akhlak adab itu penting memberi ini. Lajeng nggih. Lah gimana? Dados perlu diketahui bahwa sama kita niku erat hubungan itu. Napa malih wau. Dengan panggilan-panggilan menika wau. Bagaimana Allah Taala mendidik kita akhlak adab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sapi turuti. Loh, sinambung. Termasuk wau kula ulangi malih bab masalah ngundang.
Lah nek pun ngerti niki pintune sinten ingkang dipun perintah dening Allah taala dawuhaken fatabi'uni, kenal sik ning Kanjeng Nabi. Engko weruh jero niku kabeh ku ngerti. Yo ngaten lho pentinge ten mriki niku. Kenal sejauh mana kita kenal. Wong selawat kemawon nggih istimewa. Nek biayi sepuh rumiyin niku nek nafsiri wa sallallahu lan muga-muga nambahi rahmat salam. Dudu terus muga-muga paring rahmat salam mboten. Muga-muga wonten kalimah nambahi. Sebab napa wonten kalimah nambahi? Wis kedisian Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan. Kita niku mencari nilai tambah. Ampun semonten mawon Gusti tambahi malih dhateng Kanjeng Nabi, tambahi malih dhateng Kanjeng Nabi. Niku rak sing butuh kita. Nek Kanjeng Nabi pun kebak rahmat Allah taala. Boten kurang-kurang. Nek napa kula nyuwun terus. Lah sing dadi kita-kita sedaya wonten kathahipun selawat niku pun luar biasa kangge umatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saking selawat menika wau nggih ada hubungannya mboten tanggung nganggene kalimah mukhatab. Nek dong salat malah niku mukhatab niku ten lebetipun salat, mboten di luar salat. Lho contone tahiyat assalamu alaikum langsung kaya ning ngarepe. Makane wonten keterangan nek kowe maca selawat assalamu alaika lir kadya niku disebut namanya selawat istighdhar kedah Kanjeng Nabi lir kadya ten ngajengipun assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Loh niku hubungan kita mboten cukup wis hubungan dateng Kanjeng Nabi hubungan kalian umatipun assalamu alaina wa ala ibadillahi hebat lho niku melingkar luar biasa. Saking mekaten kembali wonten ayat menika wau Kanjeng Nabi nerangake bab bakdane demen kalian utusane nderek tarekote sumahe. Nek kelawan abah pun aman niku. Tengahipun niku sing Kanjeng Nabi dawuh rada medeni. Wal yatawaffatun nas fil iman ala qadri tafawutihim fi mahabbati. Kadar bobot iman seseorang yaiku tergantung cintane marang ingsun. Nek demene ning Kanjeng Nabi tenanan aja takon iman insyaallah. Lah tujuan yai-yai padha ngakeh-akeh selawat lan wonten malih niki gedung selawat kangge penyemangat. Kanjeng selawat itu diantawisipun kangge penyemangat nggelar ngramekake nyiarake maca selawat dhateng Kanjeng Nabi. Loh. Apa ndak berlebih-lebihan ora ana luwi-luwi apa sih? Awake dhewe ku sepira ning Kanjeng Nabi. Allah taala marang asmane kalih diparingake Kanjeng Nabi kok 3 malah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Aziz ku sifate sapa? Allah taala. Alaihi ma antum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Raufur rahim sifate sinten? Allah taala diparingake dhateng Kanjeng Nabi apa itu berlebihan? Lah gamblang semonten gamblange kok. Nah niki di antara sing Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Apabila kita cintanya betul-betul datang Kanjeng Nabi, imanipun insyaallah semakin kuat. Nah niku diantara situ. Ning aja nganti hadis menika wau digrogoki. Sebab ngandhape wonten keterangan kadar bobot kekafirane wong suci tergantung bencine marang Kanjeng Nabi. Nek bencine ning Kanjeng Nabi tenanan tambah dadi niku kekafirannya. Nek sedeng-sedeng mawon apa maneh asal ngoten ya pas-pasan ngene.
Lah niku. Lah kita sing terutama sing kaitane iman kita sedaya. Napa ngarep-ngarep kira-kirane iman kita sedaya niku semakin mleret lengkap ya lampu. Mestine lah semakin. Lah hadits menika wau saged dipun walik maknane. Niki sing medeni mangke. Oh nek ngono kadar bobot iman sesuci iku tergantung demene marang Kanjeng Nabi. Yo nek ngono nek arep ngrusak umat beragama khususnya Islam napa ngrusak umat beragama umumnya khususnya umat Islam. Piye carane? Adohno ae demene ning pemimpin iku adohno. Kok gampang iku dirusak. Dipecah belah paling gampang. Lah nek sami mawon biar ngancurke negara wah gampang kepercayaane rakyat sing wis soto gunting ae gunting terus diobok-obok luru kesalahan sithik ae Jokowi sithik mana Jokowi umpamane presidene sanes malih napa terus diluru terus ngoten niku dalam rangka gembosi kecintaannya publik terhadap pemimpinnya luwe-luwe datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi nek niki saking semakin berkembang ya naudzubillah min dzalik isine pecah belah kita ngatur sulit apalagi masalah bangsa dan negara nomor kali pun cinta datang bangsa dan tanah airnya sebagian pun mulai melorot perkawis kalih niki lah penting banget kangge kita sedaya kangge napa menjaga ketahanan nasional kangge napa menjaga pertahanan nasional sapa meneh nek dudu bangsane dhewe sing jaga apa ngenteni wong liya lho ra ngoten saking mekaten ayo wentenipun gedung selawat utawi selawat wenten pundi mawon tambah siarake mauludane berjanjene tibaan syaraful anam ayo kembangkan ngoten rampung niku nama nakibanipun dzikrus sholihin terus dikembangkan insyaallah khususnya kangge Indonesia akan semakin kuat khususipun malih kangge warga Nahdlatul Ulama kados rumiyin malih marga zaman Mbah Hasyim sangandhapipun giat semangat yo manakiban yo nariyahan yo berjanjian sapiturutipun membangun kecintaan dhateng Kanjeng Nabi membangun kecintaan dhateng Allah Ta'ala membangun kecintaan bangsa dan tanah airnya. Terakhir kira-kira ini kalau tak tanya niku jenengan sakit purun jawab boten. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Niku matur nuwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita tutup donga bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat tahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah Gusti muga-muga ingkang hadir ingkang boten hadir dipun paringi barokah umuripun barokah rezekinipun barokah ilmunipun barokah ekonominipun barokah pertanianipun barokah putra-putrinipun diparingi dados tiang-tiang ingkang saleh mboten ngisi-ngisinaken tiang sepuhipun kalih para sesepuh para gurunipun khususipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.